Selamat malam Bapak Ibu yang dikasih Tuhan Mari di malam hari ini kita belajar kebenaran firman Tuhan sebelum kita beristirahat Bacaan pada malam hari ini dari pancaran air hidup diberikan judul Kiat Amargi Gusti Mari sebelumnya kita berdoa terlebih dahulu Allah Bapa kami yang maha baik, kami mengucapkan syukur kami di hadiratmu Tuhan bahwa sampai saat ini Engkau masih memberikan kami kesempatan untuk merasakan kehidupan. Dan saat ini Tuhan, kami juga ingin memberi kehidupan buat jiwa dan raga kami dengan kami membaca Benaran firman. Mampukan kami Bapa, karena kami ini adalah anak-anakmu yang terbatas. Tapi saat kami boleh bergantung kepada engkau Engkau yang akan menolong dan memampukan kami Bersabdalah Tuhan kami siap mendengarkan Amin Wawasan saking setunggal poro rojo songolas Ayatipun songo ngantos wululas Mekatan surau sipun Gusti Yesus Ana ingono Nabi Elia sari ana ing Gusti Allah anjur ngentiko. Elia, apa pegaweanmu ana ing kene? Atur wangsulane Nabi Elia. Duh pangeran, Allah ing ho kuwasa. Kawula niko nyambut damel namung kagem paduka piambak. Nanging umat Israel sampun nglanggar perjanjianipun kalian paduka mesthi-mesthi paduka sampun sami dipunjuraken lan nabi-nabi paduka sami dipun bejari kantun kawula piyambak lan sakmenika kawula inggih badhe dipun bejari pangan dikane Gusti Allah metuwo soko guwa guwa lan ngadeo ing puccae gunung ngadep engar saku Ya Allah lanjut tindak langkung Hai ingkono ana prohoro gede banget nganti gunung-gunung kodo -gunung bengkah lan watu watu karang podo gempal Hai nanging Pangeran orang ngetinggal ing angin gede mengu sawise praharane siep banjur ono lindu nanging Allah iyo orang ngetinggal onain rindu mau sawise menggunu, banjur ana geni teko, nanging pangeran yo orang ngetinggal on en geni kuno Wasana ana suarne aneh publiik bareng mireng suara mau, Nabi Elia banjur nutupi Pasuriani nganggo jubai. Banjur jumeneng ana ing lawangé guwé. Ana swara ngendika, "Elia, apa penggaweanmu ana ing kini? Unjuke Elia, "Duh Pangeran, Allah ingkang Maha Kuwasa," slaminipun kawulonya medheme namung kagem padhuko piye mbak nanging umat israel sampun nerak rejanjianipun kalian padhuko mespe mespe padhuko sampun dipunjuraken setoyo lan napi napi dipun pejahi tantun kawulo piye mbak lan menika kawulo inggih badhe dipun pejahi ugi dawe Allah Balio menyang oro-oro samun ing damsik Hasail jebatono kanggo tondo Enggoni bakal keangkat dadi rojo ing Syria Mengkono ugo Yehu binimsi jebatono Mergo DWE bakal dadi rojo ing Israel Sarto Elisa bin Safat Soko abel mihula jebatono dadi nabi ngenteni kuwi. Sopo sing ora dipateni dening Hasail bakal dipateni dening Yehu Lan sopo sing oncat soko Yehu bakal dipateni dening Elisa. Nanging aku isih ngarekaken wong 7000 ana ing Israel. sing bakal dak selametake. Yok kuwi sakehe wong sing tetep setio marang aku lan ora tau nyembah utawa ngambung marang recani bakal. Nabi Elia banjur gudhal lan ketemu karo Elisa ing Padgalan. Lagi mlaku nganggo sapi rolas rakit. Elisa dhewe nganggu rakitan sing keri dewi. Naliko tindak ing Elisa, Nabi Elia nuli nyupot jubahe, dienggo nutupi bundae Elisa. Elisa banjur ninggal sapi-sapi ini melayoni Elia. Elisa matur. Keparengo pulau pamitan kalian tiang sepuh kali pulau rumien. Sesampunipun meniko, lajeng badin akan bapak. Wangsulane Elia, sak karepmu, Kowe ora dak paksa melu aku. Elisa banjur bali menyang Pategalani. Sapi sapi-sapi niku disembelih. Lukune diketok-ketok digawe kayu opong. Dienggu masak daginge sapi-sapi mau. Elisa ngentu-ngentuk kine sapi mau marang para guruhe lan kabeh banjur padha mangan. Sawisi mengkono, Elisa nuli dari ake Nabi Elia dari pembantu ini. Makatun surau si pengkusti Bapak Ibu yang dikasih Tuhan, sebelum kita membaca renungan dari pancaran air hidup, kita akan memuji Tuhan dari Kidung Pasamuan Jawi 71. Kidung Pasamuan 71. Duk nyipati gung pakaryaning gusti. you <laughs> acara Aniha Hidup hari ini memberikan judul Kiat Amargi Gusti Kuat karena Tuhan Punopo panjenengane nate saya Kulo kinten stoyo tiang nate ngerawasaken saya Saya amargi nyambut damel Saya amargi nanggel momotan engkang aurat saya amakin gerakan kahanan gesang ingkang rekaos lan sepatu sipun punopo ingkang panjenengan tindak akan naliko saya buk menawi wonten ingkang badi ngaso tilem supados badanipun pulih wonten ingkang rekreasi ya supados pikirani pun podo malih Hai kaki kita Oro tiang Piados Gusti yesus Hai he Or wong kesayahan lan kamu mautan podom Renio aku bakal gawe ayem atimu Hai Matius 11 aya ini pun28 Saestu pangandikanipun Gusti Yesus punika dados kakiatan kangge kita ingkang sami saya awet Gusti Yesus badhe paring kaayeman salebeting gesang kita. Raos saya punika ugi dipun raosaken kalian dening Nabi Elia. Ing waosan sadereni pun dipun saken, Nabi Elia menang melawan petang atau seket Nabi Baal setunggal pororo jawululas ayatipun kali lajeng Nabi Elia diponancem tadi dipun pejai daning Ratu Isabel karena puniko Nabi Elia melajeng nyelamatakan diri salah jenipun Gusti Allah mutus poro malaikatipun sartong dikong tangio mangano sebab menawo ora laku niro mengko bakal kaduwen tumrap siro ayat ipun itu Nabi Elia lajeng dahar lan tetedahan lan unjuan ingkang dipun cawisaken sasampunipun piyambakipun kaparingan doyo kakiatan kanggi melampah petang pulau dinten, petang pulau dalu, gunung Horeb. Wawasan kita nyari pasambat, lan lan pangaduhi pun Nabi Elia dumateng gusti. Piyambai pun rumaos, sampun sayah lan badi nyerah. Sepindah malih, gusti Allah nimbali, lan maringi kakiatan dateng Nabi Elia. Kagem nindakaken tugas salahjeni pun inggih punika tindak dateng Dammsyik lajeng jebati Haszail dat ratuning bonngso aram Hai tangga nikapipun Gusti Lumantar Carius Nabi Elia punika saged dados kakiatan Ka kahki gitu kita, kita ingkang sampun kraakan saya awit nyangi memmong kesang ingkang aurat monggo kita sami ningali Nabi Elia. Gusti Allah mboten akan kita. Panjenenganipun Karso nulungi lan nyataken kita setuju Kita sampun saya. Monggo kita setuju Kawan kawontenan gesang kita wonten asmanipun Gusti Allah. Sampun ngantus kita namun ngandelaken kakiatan kita manungso ingkang winates. Nanging, monggo, kita ngandelaken gusti Allah ingkang paring kakiatan soho pitulungan dateng kita. Mugi, kita tansah kiat amargi gusti. Amin. Ayat emas saking bacaan kita hari ini. Kakiatan lan kasanto saning gesang kita puniko pinangkanipun saking gusti kekuatan dan kesejahteraan hidup kita berasal dari Tuhan Yesus mari kita mengakhirinya di dalam doa Allah Bapa kami yang baik kami mengucapkan syukur kami Tuhan di hadiratmu buat kesempatan malam hari ini kami boleh mendengar kebenaran firmanmu lewat satu raja-raja 19 ini Bapak Engkau menunjukkan bagaimana seorang Nabi Elia bisa juga mengalami ketakutan keinginan untuk menyerah karena dikejar oleh seorang ratu Kami juga merasakan diri kami Bapak sama seperti Nabi Elia yang kadang kami ingin lari dari semua masalah kami kehidupan yang kami jalani tapi saat ini ya Bapa lewat kebenaran firmanmu pada hari ini kami juga mau untuk senantiasa percaya kepada engkau menyerahkan seluruh kehidupan kami hanya di dalam tangan kasihmu karena kami percaya Bapa kami memiliki Allah yang luar biasa Allah yang memiliki rencana bahkan belas kasihan kepada setiap kami anak-anaknya dan kami juga percaya Tuhan kekuatan yang daripada engkau akan senantiasa memampukan kami supaya kami bisa melewati hari-hari ini ampuni diri kami Bapa ampuni setiap kelemahan yang kami miliki sehingga kadang kami undur dari hadapanmu tapi malam hari ini Bapak Kami juga mau berjanji Kami tidak lagi kabur Tapi kami mau duduk diam Mendengarkan akan kebenaran firmanmu Tolonglah kami Bapak Berikan kami hati Berikan kami telinga Berikan kami pikiran Agar kami boleh mengerti Setiap kehendakmu di dalam kehidupan kami kami juga mau menyerahkan Tuhan istirahat malam kami pada malam hari ini. Kiranya Engkau, Bapa, boleh mengistirahatkan kami, menjagai kami di istirahat malam kami, dan esok pagi, Bapa, kiranya Engkau masih memberikan kami kesempatan untuk kami boleh menjalani aktivitas kami, melakukan semua apa yang kami rancangkan dan biarlah engkau sendiri Tuhan yang juga akan menyertai setiap kami terima kasih ya Bapa terima kasih kami mau satukan doa kami dengan doa yang engkau ajarkan sendiri Bapa kami yang di surga dikuduskanlah namamu datanglah kerajaanmu jadilah kehendakMu di bumi seperti di surga berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena engkaulah yang punya kerajaan, dan kuasa, dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Terima kasih, semuanya. Selamat malam, selamat beristirahat. Tuhan Yesus memberkati kita semua.